Suasanane kaya ning pantai ya, Dik. Kaya ning pantai ya. Sing nyanyi iki lho temetno ning pantai lho. Iki nek ra Indah Barita. Oh. Iki nek gur syuting 1500 ra nyandak, Dik. Ora nyandak, ora kelase ya. Gambar ngene iki ra kelase. Lagi piro? Lagi piro? Iki ra bayaran ngene tangga dhewe. Ora apa-apa. Ayo. Mas Mario. Iki jane lagune wangel. Gandeng 50 ya diusahake ya. Diusahake iki wong ora nek duwite ngono aku ya endo lho.
Lho nek iki Gandeng enek 50 ya pekewuh to. iki lho mburi-mburi iki lho endo lho lagu Lah iki. iya, aku pama diobong kok gek endo ngono ngisi-sini rombongan to. Aku sesuk kelakon ra dijak eneh lho. Ora urung mencemarkan dewa-dewi ya to. Lah iya. Ngono andekna sok ditilapke. Ini nek ngomong kok waton pas lho. Ayo. Jenengan ki pirsa ora? Piye? Aku lho dina iki lho. Aku gelem banjeli. Ngono kok ya. Lah iya. Walah wis. Ra apa-apa. Arep banjeli bayare padha. Karo sing penyanyi utama ki ya padha. Sok malah dhuwur aku lho, Mas. Ya Ra bener. kacek 50 lho. Ora apa-apa. Wis ora apa-apa, Dik. Engko daripada nama dewa-dewi hilang ya Lah toh, iya. pilih mangkat ya toh. Pilih mangkat to. Yo. Sing penting kan uang masuk ya, Mas. ya. Pungkasane tak cuma ing lakon Nggih, sampun katur Pak Karno. Nggih, selajengipun Bapak Ibu atur pangipun saking kula sak kadang kasih langkung.